Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in amma ba'du. Tengersa para hamalatul Quran, para hufad, sedanten para habaib, para guru-guru sedanten ingkang kula hormati. Niki wonten beberapa kiai hafid, wonten hafadzatul Quran, wonten beberapa masayikh, wonten Kiai Haji Faruk Zain sedanten ingkang kula hormati, saking Mabes, saking Mapolres, Mapolsek Sedan sedanten ingkang kula hormati. Nerasaken tradisi kula mucal ulumul Quran. Dados wau mun disampaikan kalian Pak Nizar, Sayyid Hamzah niku gadah abah asmane Abdullah niku bin Umar. Sayyid Umar niku gurunipun Mbah Mat Sarang. Mbah Mat mbahe Mbah Maimun saking ibuke. Dados Mbah Mun gadah ibu asmane Nyai Mahmudah. Niku gadah abah namine Mbah Ahmad bin Syuaib. Riyen ngaos Sayyid Umar. Dan Sayyid Umar niku gadah dulur 3 sing terkenal. Wau Pak Nizar apale mok loro, pancen rapati kiai. Kiai dibenum terus nak gak diangkat ya ora dadi kiai. Nah, kula kiai asli mboten diangkat nggih kiai. Terus kudu diangkat dadi khatib, terus dadi ketua panitia. Mboten ngoten nggih mboten dadi kiai. Terus jajal teng pasar sing diundang kiai aku lho mboten Nizar. Gadah dulur asmane Sayyid Umar, Sayyid Utsman, Sayyid Abi Bakar Sato. Niku riyen Sayyid Umar niku nggih gurune Sayyid Abi Bakar Sato, mergi umure terpaut jauh. Terus kanca-kanca sing hafid juga harus mendengar cerita niki. Riyen wonten tiyang sepuh niku ora mungkin hafal Quran, terus matur teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, kula niku nek ngapalo kangelan. Tapi kasih ijazah 1-2 surat yang ketika saya hafal itu jadi perilaku saya, jadi prinsip hidup kula." Terus kalian Nabi kan ngapalaken idza zulzilat. Nggih namung surat niku tok. Idza zulzilatil ardu napa? Zilzalah. Tapi itu kemudian dados inspirasi, dados membentuk karakter. Mergi wonten ayat famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Niku penting. Mergi sing nyelametno Islam niku nggih miskola dzarratin. Tidak hal-hal besar. Nggih kula baleni malih, sing nyelametno Islam niku hal-hal kecil, mboten hal-hal besar. Miskola dzarrah. Kecil-kecil sekali. Kula balik-balik nyontokno, sampeyan nek kanca padha sugih iku utang-utangan mobil. Utang-utangan dhuwit 1 miliar, itu ndak ada kaitannya dengan nyawa. Nek sampean padha mlarate utang beras iku urusan nyawa. Saiki kowe ngutangi kancamu tuku mobil Innova, mbek ngantangi kancamu nak ora mbok utangi ra mangan iku ganjarane gedhe ndi? Gedhe nak ora mangan mergo urusan apa? Nyawa. Mulane melarat terus mau nak kemudian bus warga awal mergo niki ya. Sesama orang miskin utang-utangane urusan apa? Nyawa. Nak sesama orang kaya niku pun selera. Kepengen ning Eropa utang sik, kepengen ning gone Bangladesh utang sik, apa kepengen ning Rohingya utang sik. Niku sing dadekno tiyang melarat mlebu swarga iku 500 tahun sederenge wong sugih. Tapi sing sugih-sugih ora usah kuwatir, mergi wis tau melarat. Kados Nizar malah ijek. Niku mboten mon tau, nanti mboten saged Nizar iku ngamali dhuwuri kula, mergi nek misale melarat kula ya tau melarat, sugih ya tau sugih. Lah niki ya melarat terus. Tapi jeng ben menawi nggih menawi. Nak dawuh Said Zabidi, kowe ora usah bangga dadi wong melarat terus. Mergo Allah nyifati dzate piyambak hubungane mbek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku alam yajid kayatiman terus wa wajadaka napa? Dolan fahada. Lah wa wajadaka ailan niku terus fa'aghna. Dadi ki ora usah bangga dadi wong melarat sing permanen. Mergo Allah hubungane mbek Kanjeng Nabi bar melarat ku napa? Fa'aghna disugihno. Boten fa'amdo diterusno melarat itu boten, tapi fa'alna. Intine sing melarat-melarat nggih kedah diakhiri nggih mergi ayate niku napa? Fa'alna. Fa'alna iku dilereni.
Napa? Dilereni. Dadi ora ana ayat ailan napa? Fa'amdo mongko nerusna sapa Allah ing melarate wong iku niku mboten enten. Sing wonten napa? Fa. Lah cara nahwu niku fa niku litartib bitisol. Maknane ya aja suwe-suwe. Wong mboten summa aghna tapi napa? Fa aghna. Ya zar ya dadi melarat ora oleh apa? Suwe-suwe. Dadi wayahe mergo atofe ngangge napa? Fa. Dados kula suwun ulumul Quran niku dipelajari tenan. Sederenge orang di luar sana yang mboten nekuni ulumul Quran niku ngomong tentang Quran. Kula dari sekian dawuh Imam Syafi'i sing paling kula kenang niku dawuhe ngeten. Badlu kalamina saunu kalami ghairina. Orang-orang baik, ahlul ilm harus ngomong terus tentang ilmu. Yang suka stabilitas nasional atau saking mabes, saking kepul, ngomong terus tentang penting stabilitas. Wong iso ngaji ya baru ke stabilitas, wong iso mergawe ya baru ke napa? Stabilitas. Wong iso mesra mbek bojone baru kae stabilitas. Misale kowe nganten anaknya terus perang ya bingung. Wong ora usah perang wae pada akhirnya perang juga. Diamui bojo, diamui mertua. Nah, kita ngomong terus tentang pentingnya stabilitas, pentingnya madzhab ahli sunnah wal jamaah, pentingnya semua. Sehingga ruang untuk yang salah itu enggak ada ruang. Ini jenis badlu kalamina saunu kalami wiru. Kados teng Indonesia baru kayak ahli sunnah ditulis Abu Bakar radhiyallahu anhu, Utsman radhiyallahu kabeh. Terus setiap kita matur wala alihi wa sahbihi napa ajmain. Semua sahabat. Sehingga kita ini nggih akramu jami ashabi Rasul, ya ciri khas kita ini memuliakan semua napa sahabat. Sehingga misalnya ono Abu Bakar iku nyun sewu malun koyo aneh. Wong kenali wong Abu Bakar ya radhiyallahu tulisan-tulisan perilaku sosial konsensus publik ya status Abu Bakar ya radhiyallahu anhu, Aisyah ya radhiyallahu anha. Niku omongno terus sampai ini membentuk ruang publik. Dan itu menjadi nilai bersama. Kalau tidak seperti itu disebut mungkar, sesuatu yang aneh. Hafid nggih ngoten, hafid harus punya kultur. Punya kultur, nak jenenge hafid ya bahagia, aja ngenes. Mergo nak ngenes terus dadi presiden buruk iku lho, raine hafid nasibe ngono. Ya kan ya sakit terus wong ana trauma dadi napa? Hafid. Ora kok harame nak dawuh Mbah Mun, melarat iku ora haram, Mbak. Sing haram terus uring-uringan. Kok nak melarat iku uring-uringan, iku sing mari perkara. Ajane melarat mboten haram, sing haram mari terus napa? Sampeyan di dhuwit sak miliar. Ayem dipisoi wong koyo enteng. Wis ra di dhuwit dipisoi wong. Koyo sing mari sabar iku dalil napa makmur? Makmur. Ya sampean mbek bojo lagi mesra, duwe akeh, negara stabil. Terus ana wong rada mencibir sampean tenang, napa? Yen nak ngomah ndamuk bojo, dhuwit ra duwe, utah jatuh tempo, kredit jatuh tempo, wis ora ana sing ngamuk dhewe. Gak usah pemicu, napa? Mulane dawuh Mbah Mun iku melarat iku ora haram, Mbak. Sing haram terus uring-uringan. Terus mulane fa'aghna, napa? Terus kula suwun Pak Nizar nak maos Quran aja ailan terus wakaf. Nah iku ana terusane ayate Zar napa? Fakhna. Nggih kanca-kanca hafid nggih sami nak maos ya napa? Ailan fakhna. Ingkang terakhir kula mboten suwi-suwi ngaji Quran. Mergo ngaji mek sampean ya kaya wong sombong. Wong ulumul Quran gak kepingin niku setengah jam paham. Nek ora wong sombong mboten saged. Imam Sa'roni itu maos kitab ulumul Quran itu sampai khatam 70 kali. Satu kitab khatam 70 kali diulang-ulang. Karena ulumul Quran itu kata sekian misteri. Misalnya kalau contoh yang terkenal mau lil muttaqin, Quran itu ngekei hidayat kanggo wong sing takwa. Terus tiang-tiang soleh sing berlebihan, maknani takwa itu imtithalul awamir wajtinabun nawahi, sing lakoni semua perintah, nyegui semua larangan. Terus piye? Maksudnya piye itu mosok ampe untuk hidayat syaratnya soleh sik. Hidayat sik apa soleh sik? Nak mesti ini hidayat sik. Umar niku masuk Islam, niku ketika krungu ipare maca surat Toha niku nggih dereng soleh. Wong pas tesih kafir. Mulane wonten ulama sing dawuhna lil muttaqin wa ghairihim. Niku mimbabil iktifa liqauli ta'ala fi ayatin ukhra hudal linnas. Napa hudal? Jadi karena ada ayat hudal linnas berarti lil muttaqin itu ba'dun nas, no? Lil muttaqina wa ghairihim. Mergo liqauli ta'ala apa hudal linnas. Dan secara faktual
Banyak orang yang masih berlemotan dosa, barokahnya mendengarkan Quran akhirnya dapat napa? Hidayah. Imam Zarkasi, Shahibul Burhan yang ngarang kitab Al-Burhan fi Ulumil Quran termasuk yang berpendapat lil muttaqin wa ghairihim. Mergo alasane liqauli ta'ala fi ayatin ukhra napa hudal linnas. Terus wonten ulama sing setengah-setengah. Setengah-setengah itu ya rada ahli lughat, ya rada ahli riwayat, ya rada makalah. Makalah itu ya penting. Nggih kados wong sedan makalah. Ya penting kadang wong makalah itu penting. Wong makalah itu ya misalnya Nizar gak kalah alim mbek kula, tapi ketua panitia terus ngatur-ngatur. Sawangane salam tempel kuwi dhuwit panitia ya mboten dhuwit Nizar. Nah, dene ora entuk ganjaran wong nyalur rotok napa. Lah kula kiai tenan nggih wedi hisab, cara ape nganggo nggo maksiat ya ora wani dhuwit titipan mawon napa. Wong mau kalah itu penting karena itu yang menjaga Jami'ul Quran. Quran itu bisa jamak itu baru kayak orang-orang yang nggak mau kalah. Tapi dengan arti positif. Izzatun nafsi bukan sombong, tapi izzah, satu kehormatan. Dina manane ngeten. Lil muttaqina kedhe wong sing wedi. Terus wedi itu ada 3 kelas. Satu liman ittaqo asyirka. Yang penting dia takut dosa apa? Syirik. Karena itu akbarul kabair. Kedua ya ittaqol kabair. Dia bukan sekedar takut syirik, juga ittaqo al kabair. Gak tahu zina, gak tahu nyolong. Tapi nek ana bakul warung kopi ayu ya delok, ana ning pasar ayu ya delok. Dadi sukses menjauhi kabair tapi ra sukses menjauhi napa? Saghair. Lha iku maloke partai ayat intastanibu kabaira matun hauna anhu nukafir angkum sayyatikum. Terus partai tertinggi niku ittaqo al kabair was saghair wa rada ilal akhlaq. Dia ya takut dosa-dosa besar juga takut dosa-dosa apa? Kecil. Terus yang terakhir kelas yang tidak perlu ada kelasnya saking tingginya itu ittaqu masiwallah. Dia tuh takut sesuatu yang tidak siwallah. Sampai takut masuk surga. Nah ini kok kelas yang ora mungkin sampean. Mau hafid-hafid ini bukan mungkin. Nah itu yang kelas tertinggi karena kelas tertinggi itu nggak boleh didikte oleh surga. Karena di Quran itu makomnya fattaqun ya ulil albab. Kalau kamu punya akal ya takut saya, bukan takut surga. Fattaqun ya ulil albab. Kenapa? Karena orang-orang soleh ini nanti ya digojlok oleh pangeran. Misalnya tiang-tiang soleh jenengan ketemu Allah gitu digojlok oleh pangeran. Congkoe kena apa soleh terus, kepen mlebu swarga Gusti. Congkoe kena apa soleh terus, wedi mlebu neraka Gusti. Artinya dia berargumentasi berdasar makhluk. Masyhur itu Allah gojlok mereka. Laulam akhluk jannatan wala naron alam akun ahlan an utoa. Terus nak aku ra gawe swarga, gak gawe neraka, terus aku gak pangeran. Terus kowe sak enakmu dhewe. Sing penting aku ta swarga. Ya mulane ana ayat fattaquni ya ulil albab. Terus orang sing nekuni Quran ngertos ada fattaqun nar. Itu kelas awamul mukminin. Ada kelas tertinggi niku fattaquni ya ulil albab. Sebagian ayat diredaksekno wa yuhadzirukumullahu nafsah. Kowe nak mukmin tenan kuwi wedine mbek Allah, ora swarga ora neraka. Tapi itu kelas yang sudah enggak ada kelasnya. Pun niku pun makom fana. Wis fana anil wujud niku pun mboten usah sampean kepingini wong ora mungkin wis pokoke dirungokno pokoke ana cerita fattaquni ya ulil albab, dirungokno ana ayat wa yuhadzirukumullahu nafsa. Mboten wa yuhadzirukumullahu adzabah, tapi wa yuhadzirukumullahu nafsa. Ya, terus niki nggih santai-santai mawon pokoke tiap apa pertemuan khatmil Quran wis ngaji ulumul Quran wis paham ya alhamdulillah, ra paham ya alhamdulillah, pancen selawasi alhamdulillah napa lillah sampean tenang mawon, penting ngertos selerane ulama sing mboten mau kalah niku penting kangge jaga izzatun nafs. Karena dawe ulama-ulama Quran niku ora iso Quran mbok analisis ambek ilmu sing kelas C apalagi kelas D. Harus dianalisis pakai ilmu kelas nopo A. Lah kenapa? Ya karena Quran itu al-jami'. Sehingga tafsir pun tidak bisa ngikat Quran. Tafsir itu terbatas karena dawe manusa. Jadi kalau Quran tetap harus nopo al-jami' nopo. Kalau beri contoh, niki contoh fikih. Ketika kita biasa jamak qasar, itu mungkin pakai ayat kalau kamu berjalan di atas bumi, falaisa alaikum junahun nopo antaqsuru minas shalah.
Terus kita cerita bahwa di sholat musafir itu boleh yang 4 jadi 2, duhur boleh dikosor menjadi apa? 2, asar dikosor menjadi 2. Oke, itu juga namanya qasrus sholat, minar rubaiyah ila sunaiyah, dari 4 menjadi berapa? 2. Dan mufassir yang mungkin biasa kosor, contohnya yang men pewancet, duhur papat jadi sekawan, papat jadi napa? Kalih, asar papat jadi napa? Kalih. Nggih namung salat rubaiyah mboten angsal subuh dari situ mboten angsal. Tapi kata Ibnu Jarir At-Tabari dawaken qasrus salat a'ammu min ayyakuna qasran fi adadi rakaat wa a'ammu min ayyakuna ma kana wajiban falam yakun wajiban, bahkan wa a'ammu min ayyakuna mamnu'an da bisa iki sai sora lesan apa bimamnu. Sing darani qasrus salat itu sesuatu yang lebih umum ketimbang 4 menjadi apa? 2. Bisa saja sesuatu yang wajib menjadi tidak wajib. Misalnya kamu sholat fi syiddatil khaufi atau sholat dalam keadaan emergensi. Kadang-kadang Fatihah tidak wajib karena kita masbuk atau apa. Kadang-kadang sesuatu yang najis dan bisa membatalkan sholat, tapi kadang-kadang karena keadaan tertentu syarat toharo ini tidak ada. Bahkan boleh sholat dalam keadaan apa berdarah. Ada sholat Umar wabat nuhu yajrohu daman. Umar pernah sholat darahnya mengalir dari perutnya. Dan beberapa sahabat ketika sholat siddatil khaufi itu juga keluar apa? Darah. Jadi qasrus sholat artinya apa? Nyendak sholat. Maksudnya nyendak itu dari 4 menjadi 2 ya qasrus sholat. Dari tidak wajib menjadi tidak wajib juga qasrus sholat. Dari sesuatu yang mamnu menjadi tidak mamnu juga qasrus. Jadi faqasrus sholat a'ammu wa a'ammu. Paham ya? Boten tentang hanya 4 menjadi 2. Itu contoh-contoh napa jami'u ma'anil Quran. Terus Quran tetap kersane napa? Jamek napa kersane? Jamek. Jadi antak usuru minas sholah. Nah, sudah. Qasrunya kamu mufassir fikih. Kebetulan contohnya 4 menjadi 2. Nanti orang-orang yang nekuni kondisi tertentu mungkin karena sholat dihormatil waktu atau kondisi tertentu dari wajib toharoh menjadi tidak wajib taroh karena ada kondisi apa tertentu, itu juga bisa dikatakan apa qasrus shalah. Ini dawuh Ibnu Jarir At-Tabari. Nggih ngoten mawon niki dongakno untuk hidayat ketua anyar niki. Untuk hidayat itu ora kok terus nyangoni tambahake niku sesat urusan materi niku. Sampeyan ya sesat nek arep-arep ngoten nggih sesat. Pokoke ya qaumit tabiul mursalin ittabi'u mal la yasalukum ajra. Wong apik ku sapa? Mal la yasalukum napa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.